Sehat-sehat yo nak. Dongakno bapakmu iso ndang sukses. Muga-muga padha slamet. Dot, ngapa le? Anu, Mbak, ngeterke laundry. Oh alah, kene kene sik. Ya wis, sik ya, Mbak. Ya. Padha slamet. Jenenge Mas Momon iki sapa to, Mas? Eko Rudi Cahyono. Oh, Ngopo, Dot? ora nganggo slamet, Mas. Ora? Oh, Ngopo to? bingunge aku, Mas. Lah ya bingunge ngopo? Mbak Mintul kok pingin anake padha slamet ya, Mas. Padahal kan bojone Mbak Mintul Mas Momon kudu slamet. Masa Mbak Mintul ngomong ngono, Dot? Oh ya, Mas. Aku pirang-pirang dino iki ora ngerti Mas Momon iki, Dot. Emang ngopo ya, Mas? Kok kayak Mas Momon sengaja lunga. Nah, lungone ketoke goleki slamet kok, Mas. Tapi Pak Slamet wis mati. Wah, berarti Mas Momon musuh. Omongane mbok sing apik. Wah, jebul ning kene to. Diwas tak goleki mubeng dodot. Mangkat saiki, Jo. Iya, no. Sik ya, Mas. Sik ya, Mas. Yo, hati-hati. Dot, Mas. misterine Slamet kudu dipecahkan lho. Oke. Ono apa ya, Mas? Slamet, Jo. Oh, selamat. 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 Nyai. Awak jengko mune jam piro ya, Jo? Paling ora nganti awan, Dot. Sing penting aja lali. Apa? Engko pas maaf-maafan kudu nganggo kata-kata kital kitule rembug, grusa-grusune padakwa, padang petenge polat, lika-likune tumindak, dileburo ing Rikang Fitri. Hihaho. Dok, Pripun, Bu? sarapan apa urung? Dereng luwe kok, Bu. Lah iki londrene sapa to? Sinten nggih, Bu? Lah iki nek sarunge kok penghuni Pak RT to, Dol? Pak RT wau mboten mriki kok, Bu. Lah sing rene mau sapa? Wah, kula lali to, Bu. Kowe kuwi piye to, Dol? Jare Pak RT ora rene. Bareng ditekoni lali. Hah? Salah judi online? Iya. Online kuwi. Iya, Min. Yalah. Dek saiki ning endi? Ning Wonogiri, melu Pak Supri kerja. Kowe aja nganti ngokro lho, Dol. Sake bayune. Walah. Kok yo enek-enek wae yo, Min. Cobane wong meteng. Anggap wae iki pelajaran sing iso mendewasakan kowe, Dul. Manungso mesti lamun cinongko
jenenge bunga kehidupan tuh. Ojo mengeluh, ojo sambat. Gunakanlah waktu untuk bersyukur. Iya, Min. Lakonono sing prasaja sak matya sak titahe bareng ana lan dongamu mrejang kepelakumu lakonono sing prasaja sak matya sak Kuncine selalu masake urip marang Gusti, Bul. Ketoke aku ki kurang bersyukur kok, Min ya. Mula kuwi bersyukur. Syukur-syukur karo sedekah tuh. Oh iya, Min. Besok tak ajak nih panti asuhan yo. Bocah-bocah panti asuhan maem. mrejang kepelakumu mrejang Kowe kuwi didhawuhi karo Gusti kon sabar, Tul. Apa yang ngono ya, Min? Iya, mergane Gusti Allah ki ngerti nek kowe kuwi wong ora sabaran. Ketoke bener nek kuwi. Wes, saiki penting diakehi doane wae ben dilancarke sak kabeh. Amin. Muga-muga padha slamet. Amit, monggo. Dengaran wis mulih, Ndra. Namung halal bihalal kok, Pak. Oh, alah. Pak, selamat niku sinten toh? Selamat. Nggih, Lah selamat sapa? sing enten hubungane kalih Mbak Mintul. Wah, sapa ya, Le? Nggih pun, Pak. Nggo. Bocah ki wong lintur kok ya. Oh, Jenengan niku warga asli mriki, Pak. ora, Le. Aku pendatang. Oh, Lah ini apa ya? kula ajeng tangleti, Pak. Oh, takon apa? Slamet niku sinten to? Selamat. Sapa ya? Nggak ngerti, Le. Oh, nggih pun. Lah ini apa ya? Soale Pak Mintul wau ngelus-ngelus wetenge. Terus ngomong, "Muga-muga padha slamet." Lah, sing dadi pertanyaan kula niku, slamet niku sinten? Kok Mbak Mintul pengin anake padha slamet? Tanda tanya besar iki, Le. Wah, iki kayak Mintul. Napa, Pi? Iki ana sing ora beres iki. Napa to, Pi? Ini perlu diberi titik terang. Napa nih? Ini sangat-sangat meresahkan. Papi, Papi, Ngek, tolong gagaslah diriku. ngek. Ki ngertimu iki pas kapan, Le? Wau esuk iki, Pak. Pas kowe ngopo? Pas sadar to, Pak. Mboten sadar nggih kula mboten ngertos. Maksudnya pas kowe ngendi ngono lho. Wau niku pas kula ten jasa pelayanan publik. Selamat sopo ya? Loh, kula mriki niku tekon jenengan lho, Pak. Malah jenengan tekon kula genti. Ora ngerti kok, Le. Wah, kok nek mboten ngerti. Ngaten niki lak jenengan menyita waktu kula to. Oh, alah, selamat. Gara-gara selamat ya malah aku sering cilik-cilik. Mulane ku, Pi. Oh,
selamat, selamat. Ngek. Kok nganggo ngek barang iki ngopo? Nenggak yuk. Sing nyanyi iki sapa? Wong kene ora nyanyi yo. Pun Pi. Armendi. Iki urusan selamat urung rampung lho. Lah sama di masalah napa toh? Jarene ndek masalah karo Mintul. Selamat niku sinten? Ya mbok kene ora weruh. Wong padha-padha ora ngerti nek dipermasalahke. Rumangsaku aku keceklong-ceklong terus ae. Selamat, Pak. Oke, Pak. Jenenge niku Slamet. Duh. Nek masalah kuwi aku ora ngerti le. Lah niku lho. Apa lungane Mahmud gara-gara Slamet yo? Sik. Coba ngomong tak beli sih. Panggilan ditolak ya. Ora diangkat le. Wah, Selamat diwarai judeg tenan kok. Lah apa selamat iki bakul gudeg. Judeg. Iki lah urusannya mereka to le. Karena kan mereka wis berkeluarga. Lah, nah awake dhewe melu-melu. Kuwi iki ora elok. Kok odot. Wis masalah Slamet dirampungi wae. Jane Selamat iki sapa to, Mbak? Kok sampean bikin anake sampean padha Selamat? Hah? Kapan lek aku ngomong? Genah mau esuk lho, Mbak. Sampean ngelus-ngelus weteng terus ngomong muga-muga padha Selamat. Selamat kuwi. Kuwi padha karo selamat. Artine muga-muga kabeh ora ana alangan. Dadi selamat kuwi dudu jeneng wong. Wah, tak kira jeneng wong. Wasaku berkonsumsi ada masalah anyar. Jebule konsumsiku salah. Asumsi dudu konsumsi. Mah, oh.